katon Sasa, kowe ora sameri karo Fleksi. Mboten. Wis pokoke iki dunia milik mereka berdua. Milik Mbak Fleksi dengan Jarno Bapak. wae Jarno yo ben. Ben dasare bahagia, bagian ben bahagia. Didongake sakinah mawaddah warahmah ngono lho. Wah, jan. Entuk dadah entuk omah ngono lho. Ning nek disawang nuwun sewu nek disawang pasoryane iki rak mirip to iki. Mirip. Oh, mongko jodoh kuwi wadon ki sempalaning iga. Ayo to. Sempalan iga. Dadi iki Fleksi iki jejer iki pasoryane mirip Ning iya kok gek-gek jodhone. Ya, dibacotke nak. Aja lali baweling